Keluarga Junedi episode lupa password TikTok. Bikto mama kok hilang. Sopo sen ngehapus. Tak jainal tak wawo tak wawan. Boten aku mah, ora aku juga. Senggol wawan. Asui, fitnah. Kan koe sen nyileh. Tapi bariku mau sileh suwo. Tak wawo tak wawan. Tanggung jawab. Aku nae mama kelok awo. Garek login maneh tumak. Masuke username karo passworde. Passworde mama opo. Lah kok takok. Guru-guru kui, sumpah ma ora aku. Tak wawan woi kue tanggung jawab. Di ora aku yo mas. Pokoke iki piye login maneh. Followers kue sakeh. Pokoke kudu balik. Gak popo mau pencet tombol lali password wae. Sing penting iling email e. Ora reti lah aku. Bah nek kae sing gawe ke TikTok sopo mak. Tak wowo, bah lali tu aku mak. Di iling-iling sedek. Anggo email sing endi. Email e mak e ki akeh mas. Dijajal se. Kae daftar e nganggo email tah nomor hub. Bertanya-tanya, boh ya mama, lali password kok ribut, rasanya ingin menyubit ginjalmu, lempar sapu, lempar wajan, lempar hulit, woi, wis woi, ajur rumahe, iki loh mae pak, wis angger dijajal di secarane, sing penting isu, awas nek ga isu tak coret teko kakak, sing semangat masih. Yes. Yeah.